Hello para pedagang. Komunitas analitis ing tutul karo sampean guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa mungkasi video. Sampean bisa nliti kabeh indikator perusahaan sing diteliti. Kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Revenue Inch Adder, ticker RERET. Review iki adhedhasar data wiwit 26 Juni 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan Revenue Inch, kalebu subkategori Retail Prom, 46 perusahaan njupuk bagian ing comparison. Kita bakal weruh pancasan digawe ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 8 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,8 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar kita kabeh. Kita waca sing skor rata-rata kanggo pasar saham minangka kap punika 1,8 terms. Marang skor perusahaan 8 terms Revenue Inch Adder. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Revenue Inch Adder lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Revenue Inch Adder nuduhake dinamika 42,8%. Dibandingake karo dinamika rega kanggo subkategori, minus 3,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Revenue Inch, regane $0,42 miliar. Kanthi kapitalisasi pasar $285 miliar, subkategori kasebut yaiku. Regane buku perusahaan kira-kira $0,3 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $56 miliar. Wis dibandingake enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku. Kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Revenue Inch Adder ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,147%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,54%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Organisasi sing dianalisis duwe utang $0,3 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku makili 10% saka usaha perusahaan. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, apik banget 2 terms. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 23,9. Kanthi rata-rata ing subkategori 31,4. Rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana $18 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $67 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik 1 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,2. Rata-rata ing subkategori 1. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.400 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $4.160 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Marginality punika 0,7% karo rata-rata 3% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, passable 0 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,199%. Sing 35% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $201.000. Lan kanggo subkategori $271.000.
Taksiran jumlah ibu kutha perusahaan saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai $8,04.000. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $8,600. Evaluasi media WI saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Bagian saka revenue saben pegawai perusahaan punika $1.145.000. Ing subkategori $283.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 0%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,6%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 72% kanggo perusahaan Atreneo Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 59%. Regane nyoto saham perusahaan kira-kira $3.02. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $5.02. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Atreneo Inc. Adr. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Mundhak rega saham saka pukul 3.19 $US. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Pambiji organisasi katindakake adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 4,67. Mandeg mundut disetel ing 1,71. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 26 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker DEL bakal dadi transaksi balancing kanggo didol. Video ing urutan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup samubarang pesenan, dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa sing nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.